Dadi esok iki Mas Hari oke gawe kanopi nggih yuk-yukan motor ben gak ketampon ya juga nek udan. Piye Bos, rampung Bos? Kowe ngerti gak? Menurut diomong aku pengangguran. Oh, kacau. Wes. Dia tolong ngangkatnya terus Walah mati mau ya enggak ya? Tak kira nyambung ya mau. nyambung, Pak. Hah? Nyambung. Lo kok pedot ya mau? Lumbo. Gak apa-apa, gak apa-apa. Wes. Enggak, yang pas tak jaluk mau lo. Nyambung yo. Iya ya. Wah ganteng kok enggak? Berarti iso nukang aku iki. Hah? Saiki jam 09:40. Ya kita delok warung iki apa isine. Iki meja-meja sing kaya wingi. Terus kayak rak-rake jek kos ora ono isine sak bolong. Iki barang meneh. Iki sesuk ngombe-ngombe. Ya, apik lah. Terus iki nggon aku tak nerus kayak gini. Ya tekan. Hah? Oh. Oke, saiki tahap ngeki seng. Karo ndelok-ndelok angga saiki ngopo kae cian. Yo, Pak Atung. Apa? Di. Apa le? Oke, guys. Siapa enggak? Ayam. Siapa? Mas Sugeng. Oke. Oke, aku arep munggah iki. Ngatep-ngatep. King. Nanti makan tebu dulu. Enggak. Serampung. Piye tanggapanmu? Saitine. Apik. Mantap. Wes, oke ya. Mantap, oke. Mangan tebu sik. Nanti masih siang.